jenenge buku nampuh iki. Lah iya ngke tok. Budheke putih kok. Weh, lande caping. Jenengmu Capi, kau masih anak karo bosmu. Ampuh. Aku lo. Hei, kau masih mamang nih. Yeah. Kau kena karo bosmu toh. Ampuh. Mbak, kulo niki gak ada masalah. Bos kulo niku gajine sithik padahal nyambut gawe kulo rekoso, Mbak. Pengen ndak gaji. Ora iso. Lho, ora iso. Solusine piye? Solusine siji toh. Napa? Kowe metu wae karo gaweanmu. Lho kok, wah malah ngewaki bose piye toh? Ora ngewaki. Tapi aku ki bosmu. Iya, iya apa? Aku rene arep takon karo wong tuwa. Nyuwun sewu, kok jenengan nggih anu pen mriki niku? Aku yo ndek perlu. Lah perlu apa? Arep nyantai kowe-kowe. Terima kasih. Terima kasih.